Halo Om, siap siap. Apa? Aneh di Om, aneh di. Siap siap hati-hati Mas. Kita masih patrol-patrol lagi, Mas. Jam loro iki. Jam 2 lebih 10. Adem. Ana ning adem. Gedang goreng monitor gedang goreng. Oh, bedil bajing. Suarane kaya bedil bajing Mas. Poi. Apa kresek-kresek terus ya? On cam. Ngawur balen Pak motor. Pasir. Salahe ora doyak-yakan nek numpak motor. Do ngeblong ning ndongkelan barang mau ada ditenggel wong to kowe. Do ngopo ngeblong-ngeblong mau iki? Do ngoyak apa? Ora tekan, ayo sing ora tekan yang ngono Mas ya. Kaget lho nggih. Ngeblong tak cuwi tak kira doyak-doyak. Langsung langsung nggih. Ajeng langsung Pak. Langsung kita mawon. Kita mawon. Monggo mboten mboten ono kene. Lho nggih kaget ya, Pak. Yo wis ora nggowo kowe ra penting yo. Hati-hati wae. Nggih, malah ngene ketatap karo sing sekolah lah tak kira doyak-doyak. Nggih, ngapunten, Pak. Mas. Berapa? Linya. Oh, nggih.
lanjut kan? Gimana? Aman, Pak. Aman, Pak. Mudan betul nama nama. Yo wes sing penting anu ae malam iki metu akeh sing anu tadi kan. Lan. Ya kowe ngapunten, Pak. Ra apa-apa, ra apa-apa. Paget aku wes. Soale kuya bang. Sing bomo sik endi? Tak kok. Niki. Soale niki yo arah ora. Mboten napa-napa. Wah, pasien iki wes pasien. Soale cukup bang cuma kan kaya ngoyak-ngoyakan to makanya aku rukun langsung. Ha iki kancaku, Mas. Lah kita antar aku iki to. Malah dosa yo banter to. Lah ya kan cenrak gara to Mas. Nggih. Opone ringsel. Ya. Nembe ngono apa, Mas? Ngilen mawon. Hah? Ngilen mawon mau enten nggon. Gogrok. Gogrok yayaan dhewe oleh numpak motor. Ben sak karepe mawon. Lho, Mas. Kuwi ade lho, ra iso lewat kono. Diar dhewe lho malah. Kok kemelus ki apa? Malah mesak. Lah ya ora anak iki ya ngertine nek kuwi rombongan ning mbuh ngopar do ngopo ngono lho kok le buantre ya ngono. Yo ali diku to Kang. Ha iya. Salah ono motor ya ayaan ngerti ini kan indikasi ngono kamu Mas ngeblong buang aku arep mesake ning yo ngakak lho ora sik kok kebule kah bantamu kebul apa to yo kan oh ala ngerti ku ono wong udu aku yo aku sing malah perlama mau lho kaya arep nyandak lime gak elo aku. Aku iki deloke apa mlebu ning ndi, Bang? Heh? Mlebu ning kamera ra ning ndi, Bang? Ora tekan kono wis tiba ya. Aku mau wis kebetu kae. Tak njaluk dirimu isih ngadek kowe. Tekan kono wis bledok kae iki apa bledok bolone montore nyak kakar siji umut. Ratane kowe iki goblok ya, Kang. Wah, perangkat karo wong kabeh. Cacate. Soalnya sing lemu kangmu. Oh. Mana ke nek rada mepet ngono tak kira ya iso ketok le pas nyekakar ya. Apa? Nek ade rada mepet ngono iso ndelok le nyekakar. Wah, ya luwe. Nek kan posisi ki mangan kan ora ngerti nek dhewe ngoyak to. Ora ngerti. Ora ngerti. Wedi ku engko dienggo alasan dhewe ngoyak terus do banter wedi ngono kuwi lho. Ai, ya lampuku ya mati. Mati ya. Aku ning urutno tak nges ben dasarmu lho. Cah cilik iki tengah ya. Aku ya ora ngerti, Bu. Ngerti iki ya ming doyak-yakan kuwi mau mesti arep ana apa? Bar ana apa-apa apa arep ana apa-apa? Eh, ya entuk-entuke ngono kae. Ya bejane wae ora parah lek do tiba iki. Oh, dalane yang ngono. Nek yakin kuwi iki do apal dalane lho. Kan bar menggo ngiri terus nganan. Kok ya buantre semono kae mau aku arep ra ketuk le ngerem ngantek kae mau. Idang apa kuwi?
Karepe piye iki? Ya eh. Oh, wedhiro polisi. Oh, montore banter-banter wae. Dersem ning mobil ya to. Ana sing dersem ning mobil malah udus sik. Wah, kae mah masuk ra, guys. Iki kae wae, Pak.